Terus siap ke badan sudah. Oh. Terus ngene iki nibo dhewe jan iki. Engko kayak mati tak ngono tok ya. Wis aduh. Wis entek memori. 5 menit pas. Engko kok nyaring dhewe iki. Ora mung iki lho. Iki sementara akeh iki. Kadek tek. Sengedian iki to. Tambah kesuwen. Ya iki mak lek tak dei mak kuwi lho muni perdu banter. Enggak ana no. Mamet ora nibo, tenan aku ora ngapusi. Wis mak gendawil ngono sanok.